Madiun Ngawi kembang kopi. Mas. Delok Kang yu. Tuku kacang nu delok Kang. Nggih, sipil balik kangge Mas Minut Aminuddin. Salamipun buat Pak Warto. Ya. Meneh tanggal 22 diparani to Pak Warto karo Mas Minut. Semono nono kowe janji karo aku ning saiki kowe ngingkari janjimu yen aku kangen karo sliramu oh yeah tok sawang-sawang yen aku kangen karo dirimu aduh mas rek tak elus-elus fotomu ning HP-ku apa kowe ra krasa tak batin saben dina fotomu ning dompetku apa kowe ora krasa tak batin saben dina ora bakal ilang jenengmu ning atiku
Gede Bapak Erina Kapa daturakin pada Mbah Bayan Tomo Kastur Bruk spesial Pak Gagu Cerme sing nguasai Polowijo Cerme nggih. Pak Gagu Cerme sing nguasai Polowijo Cerme saking Pak Rena Kapa Mbah Bayan Tomo Kastur Bruk Pak Nopi Sugijan wonten Kasem Lemah Bang. Senajan adoh panggonane rumangsa caket kena son bebrayan apa iki labuh tresnaku mulan komeng tan owakiser kalayusan juning batin mbaya mesan kena kanggo tangga tak tresnani trinangi mbaya welas mreng wak mami Nadyan ada papan panggonane rumangsa caket enteng awak kena kabebrayan apa iki labut tresnanku iso labuh tresna Melajat bareng tanpa wakingsir lalayon sajroning batin mbak yo masak kena kanggo tombe ditresnani Panjang yuswa rezeki lakoni mbak ya walan rewa mami
Lah sing arep apa? Montul maju. Ayo maju, montul Ayo maju. maju. Nilai Montul bojo maju. kecil dong. Yo buat Mas Omek yang ada di Malaysia. Pak Pinapin. Gedung. Mas Omek, semangat mangan marning ya. Bojomu sesok tak silih Silet Blandrong kali. yen apena ora tak
ketawang suaramu kelingan manisnya semu kang tansah ngelendu saya gawe kangene atiku lara nelongso rasa kedah sajrone dodo sapine uripku ora endah yen tanpa siramu Kodene krimis wayangi saya nambahi kangene ngati panglipur koma nyawang wata kaya ngene rasane kangen bocah nelongso karasa kembang sakjerone godho semini uripku ora endah yen tanpa sliramu aku paten nono wae Ya, Dik. pisah karo kowe pengisi atimu Mas Omek. tantune atiku iki Ya, Dik. mama sliramu sing bisa nambani Jos, jos. Pelung nangka paribasan tresnamu jebul etok-etokan Tolong ana aku iki. Aja nganti aku bocah. ala katir-tir ala katir-tir Trit walasono awake iki. Aku pengen dek cak-cake yo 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 Trit. kok wangis temen atimu tanpa dosa kowe ninggal aku Juragane makan maneh. taline tresno Ya, kapanekno, Dik. aja nganti bubar ilang muspra ser ilangi gelang kalung Cih, kita kelan terbanjir Mas Omek yang ada di Malaysia. Selamat menonton live streaming. Abah Suwati, Kabupaten Kalimantan Tengah. Dia kagak keluarga besar waktu dalam kali kunci, ya. Abah Suwati. Mas Minut Aminuddin, mat menonton. Pak Vina, Ibu Eda Vina Kendung, mat nonton. yen
Ya, Dek. yen bengi sepi Tobat. Kudu tak tangisi ya. sasat wirane kataning mata Ora suwe. aja suwe-suwe Aku
cerita Padha Ya rapi wong melaten Mas Kri. lah terus aku piye Dik? Lah yo aku piye? Yeay, Cak Suraji Bapak Nadia, salam buat Mbak Retno. Budal. Aduh dino godelane ati Oh iya. tegane nyulayani janji musa hidup semati amung ono ing lanting arep cintamu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi aduh deno godelane ati tegane nyulayani Tukang mas jane aku tresno tukang syuting kok lewat aku lunga iya Cek ati ra kuat nandang rasa keronta cintamu sudah kebenaran keri aku mainan tukang mas jane aku tresno lilakno golek liya tresno iki dudu wong lanang ape mau amarga kanan sing tak jawab amung kesadaran mugi Allah maring kasebatan mon ngedem atiku ben aku ramayu dan tanggung jawabmu itu palsu deno aku cinta benaran oh iya pastikan ku buktikan ala keri Bapak ibuku akan datang melamar jika sayang berikan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di walau di akhir akhir zaman. zaman doa senangnya tamatin baru duduk bersanding orang
dan damai aman sentosa duhai senangnya menjadi temanten baru duhai senangnya temanten baru salalalala duduk bersanding bersandang gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul serene bagaikan bidadari